Dari untungnya rapat metu di ringis. Ayo. Iya, Allah. Awas lah. Ada kebulan. Ada-ada nih kalau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup ono weh. Oleh duit. Tenang weh. Lek, maju lek. Bayi bensin lagi. Di atali lek Lukman sabun luk itu. Ayo foto action. Di loro sabun. Sabun sing. Sabun sing. Ayo. Piye to ki? Mas nopo? Kene jatahe kene. Iki ki. Foto gambar. Rupane golop. Dadi jirene kok. Riko iki. Iki oke kok. Mesti temen iki. Iki temen. Ayo. Ini termasuk boy band. Iya, jadi. Potongannya Starlet. Ini terus cukuran batok. Bisa bingung di lambung. Cukuran batok. Kok saya? Aku cukuran ceting. Aku apa? Lancip lo. Oh, aku ngerti. Apa? Tegir. Lancip. Karena setrum. Ayo. Awak dewe tekan dulu, Bos. Nih, alhamdulillah ini paringi terang. Alhamdulillah terang ngono iki, Bos. Acarane apa, Des? Acarane apa? Ora ngerti. Lah, takon-takon sing tuwa. Sopo kuwi sing tuwa yo? Acara apa yo? Acarane. Ora, wis cerake wae, cerake tutuk wae. Acara. Acarane. Apa? Aku makan betul-betul. Biasikur jalan silet. Kau lena Sleman. Apa? Apa? Parutan ngambil. Iya, aku mah dikempriki ta. Biasanya sok takon sabun luk sok ngerti. Sabun luk. Apa meneh? Acara apa nek sabun luk? Tasakuran sumpitane tak memek. Ora, dijepit video ilang kabeh. Iki nganu acara nganu Apa? barang baru. Mau Apa sih lanjut dadi bojo. ora sebutan iki. Acarane apa iki tukurane sapa? Oh. Dekat sama? Tasakurane Mas Arif. Oh, ya tuh gede. Mas Arif. Semua Arif. Arif. Arif ora dolop. Halo. Ora sarip godone. Iki dolop. Ayo. Dolop ki aku yo gumun karo dolop. Nek takoni plempang. Wis, ayo. Saiki diledase. Ayo. Apa urus coba tangan kok gedong tuyul. Dimaju sini, Bro. Biar, Ya Allah. Iki lho. Ayo. Wi, berapa apa, Wi? Iki lho. Iki jogete apik. Kok iso ngerti dhewe, bapakku wi. Ajenane duwi. Wi, duwi. Ayo, diro dadi saya panas. Apa lagu nih? Iki golek janda iki. Jika didoni ya ora sedulu ya sampai ke Ono pase gitu ya. Melonyoh nih kena. Ayo prakanca ngaweru
ya om bunga ini loh. Cici tolongi. Kowe kepiye ta kowe ngene kowe? Dicolongnya podo ya. Tak kukuti wek. Tak kukuti lagi. Terus ke deh sama. Cek. Orang rusuh des. Iya mas ya. Apa? Tak baleni ya, Le. Yang bagian tadi. Wes suwe ndas ono ndas. Wes suwe kowe. Wes suwe kono kowe. Terbang besok. Tak wongi. Sabun lu kita. Nek bisa anu, takoni sabun lu. Nol. Sabun lu. Tiga beli sabun mau Jam 7.30. ngerti ora? Apa? Tekan gini main thread. Iso. Betul lewat belum? Jadi lewat kono. Hubungan. Sabun lu ki. Salah WC. Salah wis. Iya. Kapiarsa. Des, ora kowe jare saliyane apa genong monol. Apa ngaret ya ini? Itu ngoeng. Klik. Rumput paling Sengso. Saurunge apa? Jare kowe yo iso ngendang to. Hah? Jajal tak bosok ben mlaku jare kowe ngendang. Ya. Tunjukkan. Oh, ajal. Jajal. Wah. Ono. Ajal. Kowe gendang to. Kudu sing apik ya. Aku nyanyi. Ki sing nyanyi to, Ep. Ya. Wis sing gendang. Lengendang go untune iso ora? Yuk. Ayo jangan serah-serah bahasa ini ben serah. Ben ra serah no. Baleni kejar. Wis kumpul baleni apa ora? Penonton. Kuwi tukang dodoknya ora cewek. Orang jadi lihat loh ini. Apa ini? Yo. Aku tak bahasa Inggris. Oh. And so find the freedom song Kako is a better for us. Aku saya bahasa Jawa. Iya. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Ayo dok, wedok. Kini wes bahasa Inggris.
iku musuh-musuh. Coba di sana menemui kami kamu, hati namanya adalah betul, hati namanya sebutan gerak. Ini jahe, orang ini jahe nopo loh. Kowe ngerti lah, kowe buka, kowe ngerti bekek lah, bekek anyaran nih ono. Ya jigo. Ini bahasa Inggris kok menesu. Lah ora bekek karepe piye ngono? Piye to? Lah bingung kok piye ya. Aku iya. Kok meneh kok meneh. Kok meneh weh. Kok meneh kok. Joget kese. Ya. Siapkan guys, siapkan. Spray. Bro siap. Ayo. Yo. Ayo. Weh, sebelumnya spray dulu. Jancuk. Ano? Ini. Ayo. Iya. Kamu adiknya Bagas ya? Apa gitu? Iya. Iya. Raiku. Lumayan. Lap. Nyanyi, sebenarnya nyanyi ojo rawal Ya Allah. Kok sampai piye? Ayo. Kok sampai piye? Ini jenenge Memet. Oke, yo, masih bareng-bareng artisnya Nopo. Oke mah nutul lho. Mulai jelendes lagi ya Allah. Das. Piye. Kayak ketuanya ya, mah apa tuh antaranya ya? Ya cikur tuh. Gila nih ada sih kak. Shake-nya ada. Wes seru Des. Wes seru. Apa meneh?
Karo Zen dhewe ora apa Zen karo Mas Zen. Dan sekolah kasar. Kabine padha. Ayo kabine padha. Oh, bukane kan mau nek mbungai. Modele ana kuwi. Bro. Ore mason. Anak Arab gede. Wes, ayo. Des. Piye? Panas ya. Sama dia get-getting wong. Ra umum ngono. Bos. Andes. Apa itu? Aku. Orang nyanyi dhewe? Oh iya, guys. Anon. Apa ya yu? Engkong. Des, apa kowe Des? Iya. Ada. Cuma kontes. Wah, aku. Iya. Terus
meneh. Iki sing dibuat sekali sapa? Apa? Lah, iki tiru-tiru. Kacamata papat yang sampean wis digawa gondai andes kabeh. Ayo. Aduh, ya. Karena Beriko lek. Ya weh, karena Beriko. Yo. Kalau pulang masih ada siap dimarahin. Menang. Ya ikhwan kiram ceritakan angin berkulit aja surah mega berkata kangelan batir kiram terus kena. Ya. Para pamir